Is. Indangnya rung kok kenal indangnya. Kok tenang bae. Yo. Wes. Wes. Nyapi, nyapi. Kulo kan goblok. Indangmu kakak goblok. Urung mantep kok aku sing aku aja mau. Urung ayo mendemong saja. Ketok kiye ketok kiye.
model apa sih? Dene malah sing mendem iki ya. Sabar, Mbak. Lah, sabar. Lah jare kan mendem nainya titen iki ya. Bukannya biukan lu mendem apa saran cewek? Sing jaluk minum ini sing kelebon malah iki. Oh. Ana mane iki Banyak apa? Oh, ini malah sing kelebon jaluk minum. Takoni jerna. Minumnya apa? Minumnya sing aqua. Mbak. Oh, wis bereng-bereng anu lak koros ket mau ki apa. Wis diomongi wis tua. Dene ana koros. Piye dinum nak piye? Sabar, Mbak. Minum. Mas dinum dawa. Sabar, kene mandan sarap sampe lagi minum. Mau tuh dinum wis Rika merem. Kene. Rika. Minum. Neno tak tutup. Ayo. Nenon. Dene langsung aja ya. Mari. Nyong mendem lah. Anu wis ana wong loro sing mendem. Minum yo. Nah. Mari. Wis mandan setengah mari mandan setengah ora kok. Main. Gusti Allah. Anu pinter mon mendem apa, Bet? Jangan main. Ke tangane nyung dicekel orone ya. Anggar kae sing mendem nyong ora mendem ora apa-apa nyong joget bae. Ora mendem kabeh lorone, mendem kabeh. Boleh di sini tadi misal Ya menjemput dus. Indahmu sekarang ndi indahmu? Indah wedus. Para sapora ki indahmu sekarang ndi indahmu? Indahmu sekarang ndi? Indahnya bisu. Oh, indahnya bisu. Jaluk apa? Oh, pasangan. Dari sini kan banget kok. Pasang. Ya beli saya.